guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jam 3 ini. Lanjut konten. Saatnya kita Ini gede guys. ngoten mi. Apa? Prek. Entah ini kan goreng-goreng. Goreng pia. Tempat yang sejuk. Ada Bang. Tataan gak ndung. Ya, kan enggak makan. Tataan lengo. Ora usah ditatai. Jam 3 guys. Iki carane ngene lho. Kaya undik zaman dhisik kalau Bang. Amit aja. Dicetak. Nggih. Tak gorengno. Ya iya. Goreng ora. Kayak njaluk piap-piap ora. Enggak. Rene lho. Tani apa? Enteni. Orang Jawa. Kembali nambimu. Iya. Goreng piap. Rasanya. Lah, kena rasane ya, Mbak. Iya nambah. Iki jaman dek kae ngene lho. Nggo nyetak. Gue nyetak iki ndek jaman kae ngene iki. Tak goreng piap-piap, guys. Di awal ditambahi banyu, Mak. Gak i? Oh, Banyu berarti. Banyu dhewe dia. Tapi ini panas sih Mbak akhirnya. Biasanya itu panas ya malah. Kurang dulu cara. Pamane itu juga biasa kurang dulu. Ini. Ini sing kene. Konten ini matanya bingung dia ke konten apa. Terus tua. Kono ini males aku kan. Kono gone wis oh ngeran. Esok sing di sekolah sing di masak. Konten aku nek anu ngira nek sendiri nek. Nek gak rada ekstrim sithik iki. Nggih. Maksudnya nek nek makan ngerasa sini cacing napa deh ndak enek renek cacing iki do nggonku pek nika kula tiyang Sumatera Borneo Borneo kanggo kenang masa lalu apa jenenge nek gawe lo tanggaku ndek kae diciptaki ngono men ki iya tau para Mbak. Nggih kula mboten, cuma kula ngertosan niku riyen teng Surabaya ngertos kula. Diciptaki Mbak ndek wonggonku berhubung diciptaki suwi. Nggih. Sing gawe iki biasane Mbak Patri ndek kae. Mbak Patri tanggoku ki pinter nek kok nyetak ini. Oke. Kok berarti kayak model goyangan ya, Mak? Iya. Piap-piap goyang-goyang. Jajal panas karo Mbak. Anu cerita sih jajal. Ndek kae ngene guys nek gawe. Diciptaki. Ndek jaman kae yo mok piro le Mbak panganan murah. 20.000. Tapi ya malah suwi Mbak ya. Iki ki pancen aku jajal kok, guys. Cek kawat Mbak ora. Oh. Iku kena anu ngunyur dhewe, Mbak. Nggih, nek umpamane anu nek rose niku pun kulino. Lah iki uruse gak kulino iki. Nggih. Lah, kelat, Mas. gagal. Gagal, guys. Ayo, telat nih. Alah, telat, guys.
bisa iki. Lah iso. Iki anune kurang dawa cukup panas nek pamane dijamur. Gak iso iki. Alah. Cilekno, Pak. Gak bisa, guys. Flat. Ana diane, Pak. Ono. Ya padahal gak ngene iki selederenane ditinggal dadi banyu ya. Bang, pul, Pak. Yes. Akhirnya yo aku ki mau pikiran ki apa tak gawe cetakan lho, Mbak. Asline. Tolong jenenge ngertos. Ora ngene iki, guys. Nek teng Surabaya niku kan anu, terus tengahnya dikei urang. Lah iya, karep kan ya nek urang nang omah. Tapi tak jajal citakane kok ora dijajani yo wis tak sida. Wis enak ombo-ombo ngene iki. Karo nunggu di sawah, sapa ngerti di sawah. Iki. Wong ya ora ngertos ya Mak yo. Jenengan dhisik ke Mak yo gak duwe tanah kene tanah kono saiki yo tanahe pirang-pirang go. Nah, Sapa ora sak di sawah. tak goreng nang ngene an sapa ngerti di sawah. Jane neh sok nek pancingan rene ngene nggo jadah apa nang anu Mak. Iya. Kan Ngono mur. apa nganu pitik panggangan ngono iki. Ngono ya mur. Ngono ya. Pancingane ngono. Lah piye mau pancingan iki yo sing anu kok apa berkaitan dengan sawah kok. Iya, muga-muga ya. Iki lho Mbah mateng. Iki lho. Mateng ki lho. Sitok itu ndi le? Nggih. Rene to. Nah, kene lho jungok kene lho. Wong ki pancen goreng nang kono nek wong-wong liwat ngono kok. Aku ki ora patek lombok Terus gorene porong. Langgit kok. Lah iya lah kok. Mulai pedang lah apa lah kok. Lah kok mergawe ae kok ora nenteki. Nah, Lah cilik-cilik malah ngetoto rene. Wis iki. lah kene malah rene. Nggih. Kurang mateng. Nggih, Mak. Ada rene. Oke, guys. Ada rene kabeh iki. Iki lho Kang, nah. Iki pancen omahe pentong. Iki ne sitok ae. Nggih kualek Mak niku sakjane sing anu Kuali. minyake sing anu kertasé walek. Iki pancen omahe ora kene. Omahe kono. Sak sinten Mak? Omahe kenteng iki ta. Ora tak kene kok. Kene lek dames tukani. Ini 500-an. Biasane ki nek nang anu Rene gelem ora? Gratis. kan tuku mana gratis gelem. Nyala le. Rene lho. Tak kei. Tak kei yo gak tuku. Rene to. Nek diceluk wong tuwek iki manut. Ya, cinteni rene. Sandi ya le. Tong, bar kok ora bar golek dames mulai. Iya. Lu kok kono lho. Wis rong bareng wong Lagi. langgek. Oh, iya. Ayo guys. Rene rene. Ora apa-apa lek dames ora tuku kok iki. Tak embo-embo. Rene, gelem ora? Jar. Panas. Nah. Panas iki, Jar. Ya iki. Satu. Panas. Sik. Nek dikasih bilang apa? Mak. Lah harus belajar begitu. Dikasih siapapun harus bilang terima kasih. Terima kasih, Mak. Iya. Nah. Oke. Kayak kamu ora? Osek. Dek kloden nah. Wes sih.
Iki sini iki pancene negatno wong. Iki lek kowe gak mak le. Lho ya, mo. Sin. Wis rondok gedhe iki sing beda karo ndek cilikanku. Gedhe olah ya dikongkon wong ya. Manut diceluk wong tuwek iki yo. Damis. Engko anu nduk tukokno gas engko sore. Terus Mes engko nek sore engko tukokno anu ya nomor nopo? Anu SDSB kuwi jatah engko sore tukok nomor. Engko nek pas wayahe sore kan tugase do entek to. Do nganu teplok ngono kuwi to. Anu jatah tuku gas. Terus dikongkon blonjo. Ngono kuwi, Mbak. Gimana saiki lho dikuwongkon saiki. Yo pai iki lho cek ra gelem. Ame-ame jabang bayi aku ngono. Lah ndek iki lho dikongkon nek jabek tak suweneni fotone Mbah Wiji. Greteken aku. Anu fotone dhewe lho dikongkon kok ora weneng kowe ya aku ngono. Mbah Japlek ngongkon napa kon ngedolno terpal kuwi dikongkon kuwi kok moh lele. Aku tak ngono sowane kuandek ayam kowe aku ngono. Kongkon bae dhewe sapa nduk kono ki gedhi-gedhi aying dereng dikongkon ngunggahno terpal nang dhuwur iku lho dikongkon emoh di emoh ya Allah le aja ngono ya kowe nek dikongkon wong tuwek iki iso ra iso ki dikongkon gelem ngono mangkat ngono tak suweneni gregetan anake wong arep anake wong arep buyak lha nek Mbak Damis duwe apa ya le ayo le sebaran duwe ayo le mangan ayo lho dikongkon ngedono ngono kok kowe emoh le kowe kok bangeten le aku ngono walah aku mumbul darahku dek iki iku wong kondang momo tenan ya Allah bangeten aku nggonku nek dikongkon wong ngono aku ngono Kurang penting. Engko rak sore enek uang gas, wis goreng dhisik gas. Andeng. Jane tenan nek dodol nang kono ya laris ya. Amane ning anten apa hantu. Ya. Dodol nang kono kuburan tek kaya hantu kae. Alah. Kae Mbak Nar mes ka dodol apa? Sing gur ta mriki. Iya, Mbak Nar sapa mbahku. Kono-kono kabeh. Ya awas mes aku mampu tiap-tiap wong muni ngono. Nggih. Mak jenengane anu ki lho, ndekane mbok ditakokno mertuane ya Bawangsa nggih. Ngene Kok iso ngantang Lho ora apa-apa pancen ya tak kei barene lho. Kok Mangken dalu diparani. Kak. Nah, nek bengi wedi. ora aku ya sini gak wedi Mel, cuma takut. Bungkuske mak Tapi terkena. nek bature gak aku kok wonge kandha aku. Mes kan goreng pihak-pihak nang kono iya barene lho. Jaluk apa ora? Kan jaluk ya tak jablok dhewe. Ku tanggoku kabeh nang kono. Tapi apik Mbak yo pihak-pihane yo. Nek dinepno lho, guys. Josi. Mantap. Iki mergo okol dari Mbak Indah, kok nek gak tak masak yo. Kita tuku dhewe yo, Mel. Nggih ngono ndingi temake tembas sop-sopan iku ndak ngene lho pamane nek dimasak dhewe iki yo saithik. Gorengan lek lames mantap. Aku iki enak lho konten-konten. Nek goreng ini iki langsung klet-klet ini iki langsung di nonokno ben ora klet sik bature carane ngono aja ngenteni garing. Kan aku liwat ya akeh. Waya yang mulih. Bahkan kono ya Mak yo. Bahkan Iki mak barek rono ya. bahkan kalau kono bahkan gak liwat sama kan. Bahkan tempate mriko kok Mak. Mbak gorengane Mbak Mergo dikit-dikit ya sebarang malam. Lah sak irus ki cetakane irus. Nek
nek sendok ya cilik. Mau icipi. Mencipi Mak. Sik panas, Mak. Alah ora apa-apa. Lontong terus lombok. Mencipi niku. Ora kaya wong. Wis. Lombok sana. Ya lombok emel. Yo, ae ngurisun pape. Wah, lah seger wi. Walah, kok merasa gowo ki nyolong ngene sempate. Keber lambene judir ngene. Aja nyolong, nyolong ora apik, perbuatan dosa. Perbuatan terkutuk. Masa enak. Bismillahirrahmanirrahim, aku gak nyolong. Aku mana malah enak panas-panas, Mur. Iya, Mur. Oh, enak, Mur. Tiap-tiap dinepno ambek langsung gawe digoreng enak ndi? Oh, Teksture ini lebih anu. meresap, Renyah. meresap yo. Apa renyah? Apa nih sembunyi? Yo, Kopi kerasa. tapi kerasa. Aku kan ngikuti. Ya, apa biji lombok loro. Lah, Mbak. Aja dek, Mak. Wes sih, Mak. Iya. Carang Sun. Sun pate. Apa? Bedian ngono kok ning. Astagfirullah. Nambah rambut, nambah apa? Anu tunggake pring niku. Oh. Nyano ki nek mambu. Dijajal. Gratis sih. Kare lombok enten. Rasa tuku. Heeh. Wis to, aman dan akurat Seketika. seketika. Nanti batur celuk batur. Apa kono? Mbah base celok. Base. Banyak wong. Iya, iki biasane iki eneng wong kok. Ora nek wong. Enak. Enak ora tuh. Nggih. Mboten tumbas Bunga. wis. Bunga. Bengok-bengok. Enak lho. So ya, lo kok ndangak ae. Iki kene wong. Tim. Apa sih? Celok-celok Apa ini sawah? celok sih. Apa ini sawah? So. Enak ya? Enak ora tuku kok. Angger pokoke barang iki nek ratu ki ya ngono ya, ratu karo. Mergo ratu, dadi ratuku. Jos. Ini nek gawe ki Apa nang ngene? iya nek Dene dia nggih sapi to, Den? Heeh, iki kandang. Lho kan sapi. Temu. Kan sapi. Ana wae kok. Anak-anak Kok besar napa? dia sak oh. Lah sing ngarep apa? Tak lah mosok. Penak ya urip. Enggak aku nang urip. Sudi men ya. Rekoso nggih. Wong kok rekoso kat biyen. Lah. Rekoso ora gak karek kowe le. Heeh. Alah. Lah kowe digolekno dhek bojomu ra karuan kok. Amin. Ora kowe dhewe iki sing senengan mulang sarak. Aku gak penak. Aku gak penak tengok-tengok. Ngene yo. Padahal iki wong sugih lho, Mbak. Allah. Ijek mergane nggone Pak Iskandar kamu kok. Asane ya Allah. Aku wis dipenakno. Amin jangan juga. Dipenakno wong lanang ngono aku wis. Wong Rep-rep. wong udah ra duwe iki ndekne sugih. Walah nggih. Iya, mah keramik dhewe Tak sampe. usin lho, Mak. Saiki mbok ungkuli kok, Mak. Iya. Tenan, Mbak, iku sang. Berdamel derek tiyang nggih. Iya, Mbak. Sapa sing gak kenal lek Sapari Blantik, Mbak, sugih. Amin. Duit akeh cekelan duit. Kok ijek sing wedok ku lho kok ijek mergo nggone Pak Iskandar mek apa? Pengen tuku wedok adake wae dhewe lho, Mak. Ya kandang. Ora sambil lanang.
duwike gebokan Pak Sapari. Iya, ndek biyen saiki yo gak. Saiki ki yo maksudnya kan yo Wis tuwek. kan yo mergawe sak mampune. Sing genti sak nom-nom, sing nom-nom ngono Maksudnya maksudnya. yo cekelan dhuwit tapi yo mergawe Ora kok sak tuke. biyen, Lah ya, nek kan nggih. rono. Saiki umure wis. Dapat celuki Pak ngomong. Sapa lah mak kok. Kalau namane dhewe. Kok adi calana kok. Mbah sing lho. Ora enak biasane di sar ketapel misale di kursi kono ki lho. Dek enek tak nyok. Heeh. Sih. Bojone sapa ku lho? Wong dipangan. Iki mau koyo enek bayange. Aku lagi rene iki, Mak. Iki ki enek ndak celik kae? Iki gak roh. Gak tau ora. Lho ki marah to rene? Gak tau. Oh alah. Enek wong bangun, enek wong piye-piye ra tau kok. Iya, aku malah seneng ngene kok. Nanti pangan aku malah seneng ndek enek wong masak kok ado mangan wong kuwi. Nek mbikane cek rasane. Wis ya. Anu kok kurang lembut. Ndek karo dikelethuk. Jane jangan rasa. Balunge iki wis lembut. Kandhane mergae iki balunge wis ya Allah, sesel jane. Bisa stuk-tuke guys. Ki yo untunge sendang ki cedak omahe dhewe iki ya. Dadi gak pemandangane ben rondo. Lha iki jenenge dinggo foto-foto ngantar kirim. Apik ya. Tiga privat ngoten niku. Apik. Enak anane. Tapi sing edak. Sing ada yo. Sing ado sapa lho? Padha. Rene to. Mbah tak kweki, Mbah. Iki. Loh, mangane apa? Go mek jang. Ora doyan ndak Den? Goreng-gorengan ndak wong tuwek iki yo. Wis dikurangi. Nek Pak Arifin iki uga mbak goreng-gorengan yo Ijek ngebut Mbak Sam. Oh alah. Diatur. Oh alah angel iki Mbak Sam. Kolesterolnya dhuwur. Nek iki enek kentang ya separo dientekno lah. Awake mah abuh kabeh. Gak kena, Mbak. Gorengan terakhir guys, Guys, selesai hari ini masakannya sudah selesai guys. Nah, ayo Mbak Tin, langsung sikat. Guys, bar. Oke. Kut. Arek mah. Bisa ditahan. Saya Mbak Tin. Panas-panas kita mencoba